Tulus. Tulus endi? Ora ono. Luar ngopo golek tulus barang. Mudar. Anane gareng ya karo gareng. Oh, pawahane kaya sing ning dhuwur mangkokmu. Apa? Suweke. Padake apa? Ngece lho. Mau tak mat-matke kok kaya tatin. Mangke tawur aku ngono iki. Apa piye? Oh, mulane mau tak otak-atik. Nganggo porok to. Batin to kowe. Aku mboten golek sing ngarep sing ndi ngono. Tak ulak. Ora jenengan tawur aku ngono ki apa posisi ngono ki tawur. Lah aku wis tau apa dong. Lho, jenengan ki tak takoni lho. Lho, aku memang babagan perlu cakil kok, takon gedhi takoni kok. Kowe wis tau weruh apa? Aku wis tau weruh apa, Dong? Mbah, aku ora ngerti ya. Wong kowe mbuh sing tak sawang kuwi mbuh aja meneh aku sing nyawang. Aja nesu to, Yai. Lah aku lagi medhon lho wis dipadake kodhok. Lah kowe kodhok apa ora? Ora. Ora ya wis. Kok nesu? Ya aku nesu lho, aku menungso kok dipadake kodhok ya aku nesu. Lho, lah kowe kodhok-kodhok apa ora? Ora. Ya wis. Kok kowe yen diarani kaya kodhok ora gelem ya wis kaya menungso. Ayo. Saya le nyobain jenengan ki. Aja nesu Tatin. Aku arep gawa kuwi lho. Le nutuki gamelan mempeng ya nak. Iya, karang ya wis 5 sasi ra nutuk gamelan. Nah iya, mergo pandemi Covid. Iya, ya awake dhewe wis sak derma nglakoni ya Mak. Ning iki beribu-ribu terima kasih tak aturake karo panjenengane Bapak Haji Hanafi. Iya, sing kagungan wewengkon kene kepareng boyong awake dhewe saka Yujana tekan Demak kene supaya pentas nanging tetep nganggo peraturan ya tetep ngugemi protokol ya kuwi wisuh membasuh tangan dan kaki terus bubuk dengkulmu membasuh tangan karo kaki ya terus nganggo masker nganggo kuwi akuarium
sindene kaya ning lodong. Ayo, ya wis ora apa-apa, mergo ya peraturane lagi kaya mengkono. Sembah nuwun tanpa pepindhan Bapak Haji. Ya. Bapak Haji Hanafi sing bengi iki kepareng tasakuran jangkepi nadarna. Oh. Tasakuran panjenengane tau tate paring mangandikan sesuk nek putune kuwi lair kakung bakal nanggap wayang. Oh ngono. Iya. Lah iki cucu ingkang kaping 3 ya kuwi panjenengane Nak Mas Muhammad Baltasar Hanafi bin Eko Saputra kuwi mijil kakung. Oh, mula terus dinadari gandeng kahanane lagi Covid kaya mengkene nimbali awake dhewe ning tetep dalam batas-batas protokol yang ditentukan oleh pemerintah. Ya, neng nggon lingkup sing tertutup dipageri lan kabeh para rawuhe ya ming sanak kadang kula warga ageng panjenengane Bapak Haji Hanafi, ya mitra kawruhe, ya kuwi wae lingkuh adoh-adoh no. Ya. Siji ning ngarep pendopo, siji ning samping pendopo cedhak pager. Ah iya. Dadine omong-omongan bengok-bengokan wis ngombe urung. Iya, ngono ya Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah iki dadi serana awake dhewe le. Nglimbuk cangkik supaya aja nganti lali no. Iya. Mergo nek kesuwen ya lali tenan. Iya, janturan wae iso lali ngono ya. Mula matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Haji Hanafi sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Muga-muga wayah panjenengane ya bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa karo eyange lan bisa dadi bocah sing pancen dadi pengarep-areping wong tuwa no. Iya. Digadang-gadang supaya dadi bisa migunani tumraping kulawarga, migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping negara lan dadi bocah ingkang saleh ya ngabekti marang agama. Ya. Mergo menyang Bapak Haji Hanafi iki pancen luar biasa. Iki sing tok sawang mburi pendopo sing magrong-magrong wujud balungan kuwi ya sing urung dadi kuwi bakal dadi pondok. Oh, dadi pondok pesantren, dadi pondok pesantren. Ya. Pondok pesantren Islam yang bernuansa Jawa. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula panjenengane ora aneh nek tresna karo wayang wis ora aneh. Mergo patang sasi meneh awak dhewe sowan mrene meneh sok Desember. Oh, wis dicorek karo Pak Haji Hanafi sowan mrene meneh. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Nak. Ngono ya. Ki kanca-kanca ya seneng tanpa upama mau budal saka Yojo tekan Semarang ki do nyanyi-nyanyi. Saking senenge, iya. Wis pirang-pirang sasi ora pentas. Pirang-pirang job do batal, munggah bis-bis mlaku di sini senang, di sana senang, di sana kita mendapat uang. Ah. Ora. Nenengke pokoke. Iya, wah bungahke ya, Mak. Iya. Barang tekan kene ya menyang Bapak Hanafi sak gutrah sak panitiane sing bageke ya ramahe ora jamak-jamak luar biasa ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iki ya gamelan wayang ya saka Ngayuja kono dibedol ya sak sound sisteme kabeh pengrawit sinden ora ana ingkang cicir kabeh tak aturake. Iya. Kejaba ana siji loro sinden sing pamit mergo ya wis ora iso ninggal karang ana sing duwe bocah cilik, ana sing bojone ra gelem ditinggal. Iya. Werna-werna ya, Mak. Werna-werna pokoke kudu sabar. Ya, pancen ya ngono. Kejaba saka kuwi ayo bebarengan supaya tetep taat karo protokol pemerintah. Ya, mergo awak dhewe nek taat ya bakal Covid ki ndang semingkir. Ya. Ning nek awak dhewe ora taat mengko ndak Covid-e ora semingkir-semingkir. Nganake keramaian ya kena, nganake pementasan ki ya jane nek kagungan nggon kaya Bapak Haji ngene iki ora masalah. Kono ditutup gerbange wis ditonton dhewe sak kulawarga, sak gutrah, sak brayat. Ngono ya. Iya. Dadi iki wis heboh nek nang Yojo kono heboh, dhewe metu mayang iki wis heboh. Iya. Ha kene kono wis entuk. Janjane ya ora kok perkara entuk, nek kagungan nggon Yojo kono kuwi nek duwe nggon kaya pendopo dikupengi tembok beteng, ya dinehi banyu karo sabun, ya dinehi masker, ya kuwi bakale ya ora apa-apa. Ngono ya, Mak. Mula
bengi iki bengi yang istimewa bagi tumraping awake dhewe. Iki celimen nok sing wis bendina dianakke ning omahe awake dhewe. Ning celimen iki lain daripada yang lain mergo iki semalam suntuk. Oh iya. Kaya aja lali kengko ketuntu 2 jam. Biasane ning omah mayang 2 jam iki engko ketuntu 2 jam, jam 12 wis menyuro lah malah bingung kowe. Lah iya iki mula tak ati-ati tenan kok no. Iya, mula ing bengi iki awak dhewe yo bersyukur Bapak Haji Hanafi yo ngan ngucapake tasyakur ngersaning Gusti ngakarya jagat wis kagungan wayah kakung. Iya. Awong sing jeneng ora duwe anak ki budidaya piye carane supaya duwe anak? Upama simbahe nyawang anake, wong tuwa nyawang anak ora ndang peputu jane ya bingung. Mula ya sing digadang-gadang ya putu lanang ngono no. Iya, pancen bener. Heeh. Iki awak dhewe ya ora ijen. Ya. Dikancani karo pelawak sing wis ngedol kendaraane. Mesata omongke. Lah saiki ora sandal tak ditutup-tutupi seniman iki kabeh melet-melet. Iya. Aja kok Mas Gareng, aku ya ngono. Iya, aku nganti tak irit-irit kok. Iya, ngono ya. Pokoke tak anu dadi apa jenenge tak batesi sedina iku kudu ngentekke dit semene nek nganti luwih saka semono cilaka. Iya. Iya ya, Mak. Ayo dienggo kebutuhane akeh kono. Iya, Mas Gareng daleme gedhe. Listrike ya akeh, putrane ya dokter kabeh, mula ya ragate ya akeh mularane nek nganti. Iya. Wong biasane nek rawuh ki nganggo pajero abang. Heeh. Ki mau kok putih. Iya. Aku wis mbaten iki kok lho, kahanan kok ngene kok tuku kendaraan meneh iki. Bol dilego. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya diaturi wis kangen aku. Ya. Mas Gareng, iya, kadangku sepuh saka Semarang. Monggo arep nganggo iringan serampak. Ya, yo monggo. Men. Nek ora ngono ndak ora nyambut gawe. Ya wis yo, monggo. Ayo, Cak, diiringi, Cak.
Sik. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Apa? Rumangsane wis kadung ngedol mobil kok. Jarak. Kowe apa ki ngetokke? Ngetokke yoga yen ora tau tanggapan iki. Begitu untuk tanggapan pisan nabuh ra gelem mandeg. Lho, jare kowe mau jare sesasi ya wis ora ana tanggapan. Ha iki jogeta sak lempohmu. Sak lempohku sesuk ki aku sih lunga. Nendi? Lho yen mbok jak. Lah katut ora? Aku sesuk climen dhewe. Wah, rumangsane kaya umpak war ngiwani lho. Nggih. Sing nyeluntup ki lagi ajaran kok piye? Mas. Ora sanggup yoga, Mas. Piye ra sanggo yoga piye tenek mayang nganggo cangkem kok. Lah witeno yoga semene gawe-gawe ke aku. Ora ngerti to. Telung kembangan ki mau wis menggeh-menggeh lho aku. Iya. Kesuwen ra metu e. Maksud iki metu tanggapan. Wong kok senengane aku kuwi wis digawe serik karo bosmu lho. Lho, digawe aku gawe serik ngopo? Lah kowe omong aku ngedol mobil. Lah yen nganti Pak Hanafi krungu nganti mesake terus aku kok ditambahi piye? Kuwi karangane sapa nambahi kuwi? Lho kuwi mbok menawa. Wong mbok menawa ora mungkin kok ya. Ora mungkin lho, Pak Hanafi terus ki cucul ki. Lagi ki lho wong nanggap wayang kok gelar karpet dhewe ya lagi. Panjenengane iki tresna karo budaya wayang kok ya. Wis ora mung tresna. Lah yen tresna karo budaya wayang iki, yen beliaunya pancen tresna budaya. Lah wong pendopo gedene kaya ngene kok ora ana gamelane. Ya, cocok kuwi lagi Lah, rasane. kula usul Pak Haji Hanafi, gamelan niki ajeng disade. Niki murah meriah. Prinsipe dalam niku timbangane ngedol mobil lalu ngedol gamelan. Sik, kok sike. Nek misale lho upama dikersake aku ora apa-apa, ning aja liwat kowe. Kowe iki makelar Tegel e. Di makelar ora Tegel dilak takoni. Mau wis omong karo aku kok. Nek digon makelar ki gawanane senso. Ha iya. Lho, Wis karo kanca iki karo aku kok upama gamelanmu dipundhut Pak Hanafi cukup 20%. Oh, kaya ngono kok. Tak omong itu ning nggon agama persenan-persenan ngono kuwi iki jenenge riba. Lho, ora apik. Riba ki yen ora omong sik, yen omong sik ki sah. Sah kanggone wong golek dhuwit, wong aku makelar golekku dhuwit entuke kok kuwi kok. Ki entuk ora dituku gamelanmu. Entuk ning kok tak rembuke. Lho, Pak, didodol tenan to iki. Piro regane? Ning mengko tak rembuke karo Pak Hanafi dhewe. Wis ora ro kowe moh aku wis. Wis angger rembukan dhewe genah ora katut aku. Iya ngene iki lho aku gedhing aku. Aku tak usulke pendopo kaya ngene apike. Iki cocoke karo meneh iki lak pesantrene bernuansa Jawa. Betul. Lebih baiknya yo afdol-afdole yen ana gamelane mergo mau sing mulang apa Mas? Hadro. Nggih. Itu sudah berkostum dengan kejawen. Betul. Akan lebih baik lagi kalau nuansa musiknya juga dicampur oleh gamelan Jawa. Mesti apik. Ngene kok. 10%. Oh, dadian urung kok 10%. Iya. Santai wae. Mangsaku kok ning dinggon dalan hobine kedol gamelan. Ketoke wah gamelane sae. Ngiringi wayang sae. Kepek ning alhamdulillah ki panjen aku ki tak syukuri tenan aku. Nggih. Bengi iki kaya ketiban banyu es. Mak celes. Mulai Maret lho Mas. Maret, April, Mei jelas poso prei. Maret, April, Juni, Juli, Agustus. Agustus ku ora tau entuk job. Lho, iki ditimbali Pak Hanafi iki tanpa takon honorku pira lho Dana. Ora nganggo. Wis iki engko kasarane iki ora nganggo nyang-nyangan ngono. Ora nganggo wong beliau wis nyathetku honorku ki standarte pira wis nyatheti kok Mas. Oh. Jebule ki nggon aku ki honore wis ana mergo aku wis bola-bali ditimbali beliau. Wis apal. Nggih. Mula aku bab honor nomor 1. Nomor 1 piye? Bab honor ki nomor 2 ngono sing munafik.
direwangi pupuran putih ning ngarepe wong akeh ya kuwi kok. Tapi yang terpenting seperti beliaunya saya mensyukuri apapun itu saya tetap syukuri. Iya. Karena saya termasuk orang yang teguh iman saya. Jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah pun seperti corona, tetap saya syukuri. Alhamdulillah aku ora kena sampai sekarang tetap isih sehat. Ning saiki ana OTG lho. Orang tanpa gejala kuwi. Kuwi konangan gawe kuwi ketoke lak yen dipriksa. Yen ora priksa ora konangan. Salahe kowe priksa. Lho, kok salah aku priksa wong aku ora kena kok. Apa kowe wis jaminan? Wis genah. Kowe karo suntikane wedi kok priksa. Ngendikaning para ahli medis kuwi nek imunnya kuat itu tidak akan terkena Covid. Lah, imune kuat kuwi iso saka vitamin, iso seneng atine. Nek kowe cetha imunmu kuat ning imenmu sing cenanangan iki malah wis ora bergerak. Kok tekan imin? Kalau saya tetap berdasarkan syukur, saya ada musibah saya ambil hikmah. Dari musibah ini ternyata apa yang telah digembar-gemborkan pemerintah itu sesuatu hal yang lama tidak kita lakukan. Apa kuwi? Kuwi ya iki protokol kesehatan ki. Hal lama yang lama tidak kita lakukan. Protokol kesehatan ki apa? Cuci tangan. Cuci tangan. Kowe kelingan gek cilik yen bar dolan mesti kon wisuh ra. Le wisuh kok ndak kena sawan, ya ora? Kuwi lah hal yang lama yang tidak pernah kita lakukan lagi. Iya, pancen bener. Terus saiki apa? Tutup mulut. Biyen aja toko omong. Guyuwe ditutupi, ya ora? Iya, sopan kuwi, sopan. Terus nganu kuwi Mas Gareng apa? Di depan rumah biyen mesti ana padasan. Kuwi perlune nggo resik-resik awak. Oh, jaga jarak. Biyen ki wong ngadep wong ki ora wani lanyo-lanyo, menjaga jarak, menjaga sopan santun. Betul. Kuwi yang dipandang dari sudut etika. Tapi kalau dari sudut bernegara, kuwi yo sindiran jane. Sindiran kanggo sapa? Sindiran kanggo wong sing melakukan kesalahan. Upamane pripun? Protokolnya apa? Protokol cuci tangan. Cuci tangan ki supaya tangane resik, aja sok seneng jikuk bondo utawa duwite wong liyan, termasuk duit negara. Kuwi aja sok korupsi. Wela, luar. Terus apa meneh? Nggih lho. Terus iki nganggo masker. Kuwi yo sindiran. Sindiran iki mbungkem para provokator sing arep mengadu domba rakyat Indonesia. Jaga jarak, mari kita jaga jarak supaya tidak mudah digesek oleh kepentingan tertentu. Wah, edan. Ora edan piye iki 3 sasi lho gawe ngene iki. Oh iya. Lagi iso metu yo ning kene mergo ditanggap Hanafi kuwi. Ki sementer. Ora ning ya terlalu luar biasa. Itu nek mboten dioncaki ora kecekel lho kaya ngoten kuwi. Lho, memper nek sampean niku regane karo tengah. Oh lho ora. Ajare mau nek sanggo nang yoja karo tengah. Karo tengah ki celimen karo diculek matane tapi. Wong kok senengane aja ngono to, wong Pak Hanafi sing ngerti tarifku kok. Waduh. Tenan lho, aku tenan lho. Iki beliau itu mensyukuri apa pemberian Allah terhadap beliau. Nggih. Iki putu. Kok aku ngonceki kok dareki aku ora. Ora Mas, pancen sampean putu menika asline dari PUTU. PUTU. P iki penerus garis keluarga. Oh, urutane sing kaping 3. Ya ora? Pak Hanafi putrane putu. T tri bab sing kudu dilebokke nyang putu. Apa? Kuwi IQ, EQ lan SQ. Wah, jan. Iya. Terus ngene kok karo tengah. Anak gelem kok. Ya wong ora. Lah aja. Terakhir apa? Iki sing tak omongke sing real. Umume cinta kakek nenek kuwi kontek-entekane ya nyang putu. Ya ora, sampean duwe bojo mesti cinta pertamane ning bojo. Begitu duwe anak, cintane pindah ning anak. Begitu duwe putu, entuk nang putu. Nggih. Umume ngono, kecualian bapak merosal ya mbuh.
Lho. Aku ora ngarani kowe lho. Maksudnya aku tok arane bapak merusak ngono piye? Ora, aku ngerti yen kowe wis Lho, mati. putu iki rak Jawa. Indonesiane cucu. Ah, kuwi kudu iso njarwake. Nyak nek pancen pinter tenan, Pak Hanafi lenggah lho iki. Lho. Pak, niki kula mikir tenan nggih Pak niki. Nyuwun kebijaksanaanipun lho Pak. Oke, tak goleke dalan lho pisan kowe. Aku 20% lho. Goleke dalan mangsamu picek to aku. Cucu. Cucu C iki calon penerus keluarga. Nah. Padha to iki mung tak Indonesia ketok. Oh, ayo, aku ngetes. Guyuke. Heeh. Usia muda harus kita beri pendidikan yang baik dan benar. Betul. Ning apik iki dienggo pelajaran kok. Cu meneh, C meneh. Iki C. Kok C neh to? Ayo cucu kok. Oh. Cucu. Ayo diteruske to rasa ngayal to. C. Dalange iki aku kok kowe ngayal. C. Cinta terbesar didapat dari kakek dan nenek. Ah, betul. H. Ha iki engko pira tambane? Sik, tulisane cah nom saiki iki nek cucu yo ora mung CU kadang ora ditambahi CHU. Cucu. Iki wong milenial ngono kuwi. Cucu. Kok milenial aku milih-midun kok ya. Ha. Ha kok Kowe iki urip ning ndi to? Gelem ora kuwi ya, gelem ora kuwi. Ya, Aku wis angel iki omong suwe ra mikir lho iki. Kuwi mau sing pertama apa mau? Ambo. Aku semenan nek padha to mingan. Usahakan jangan sampai salah jalan dalam hidupnya nanti. Betul. Ya, cucu. putu basa Jawa, cucu basa Indonesia. Basa kramane putu ki wayah. W. Wis kinodrat dadi penerusing. Wis kinodrat dadi penerusing keluarga. Ah bener. A. Agama ngilmu lan batin kudu ditata. Pinter tenan Mas Gareng iki. Y. Yen nganti kleru uripe bakal kesuru. Oh, A meneh. Ayo to, ngono kowe. Sembarake ngrusak pasaran kowe. Doyak lagi iki lho dalan ngoyak lagi iki. Asli ngono kok celimen pirang-pirang dina ora tau ngejak. Ayo to, bocah kuwi ditresnani lahir batin. Kene yo ngerti. H. Ha. Ayo ha apa ayo? Ha nek pancen kaya ngono. Ana Kalah kuwi cara ngayogja yen kuwi. Cara ngayogja kuwi hanek kaya ngono. Cara ngayogja. iya. Nek pancen iki nganu kok Mas, pancen iki memperlihatkan betapa kayanya bangsa Indonesia dengan bahasa Indonesianya maupun bahasa daerahnya. Nggih. Mula ki ya muji syukur. Wah, jan iki mbiyen urung dadi pendopo iki, Mas. Tenan iki jenenge lantai iki kayu lho. Kayu nggih Pak Hanafi nggih. Granit lho kok kayu piye? Granit iki. Eta, wong nek arep menangan dhewe ngono kuwi sing muni kayu mau lambene sapa? Aku sik tak unek-unekke aku. Pak Hanafi kok lantene kayu. Lho lah Aku rak pendapamu kono. Granit iki muni kok. dalang angger gamelane ra payu kok nesunan. Ora ngono, aku mulane tak arani kayu ki mergo kasape kaya kayu. Granit itu ada berbagai granit. macam. Iki Italia. Hah? Italia iki. Takon sik to, nyuwun prisa sik to. Italia nggih Pak Ji. Indonesia. Kumangsamu. Apa Indonesia iki? Enyeh-enyeh kok piye? Indonesia iki iso gawe kaya ngene. Kumangsamu le ngino. Indonesia wis canggih. Engko nek bubar wayangan kowe aja bali sik lho. Apa? Gelut sik karo aku nek ngono. Wah, aku seneng ana wong sok pinter ngono ya. Ayo kowe kuwi Italia apa? Nggih, mugi-mugi panjenenganipun Mas Muhammad Baltasar Hanafi lho.
asmane we nunggak semi karo Kengeyang. Hanafi ki nunggak semi. Muhammad Baltasar. Walah kok iki. Kok ya aku kok nyawang sing ketutup gayor. Kene we ana cethone kok ngene lho. Wah, jan. Iki wis gumyur ki ngetokke. Ngetokke suwe ra tau manggung ngene iki. Baltasar. Iki Hanafi. Wah, jan iki muga-muga dadi anak Anung Anandita. Betul. Iki aja munamuni yen kowe ning kene iki pancen niki mlebetipun wilayah Demak nggih, Pak. Demak. Nek yen kowe ngidul sithik iki wis melune Grobogan iki kecamatan Taskresek kono kuwi. Kecamatan Taskresek endi? Iki lho sing kono kuwi Taskresek. Apa? Pundi, Pak? Oh, zaman saiki kok godhong Taskresek. Zaman saiki Taskresek ya godhong. Kuwi jenenge kecamatan kok, ora dibedak-bedakke karo wadah kok ya. Ora gaul. Iya. Sok meneh diganti kecamatan Taskresek. Godhong ki saiki sarang-arang ngono. Nggih, mugi-mugi Kang Putu dados anak ingkang soleh. Amin. Iki putu ketiga dari panjenenganipun Mas Eko Saputra. Leres nggih. Aku barang weruh iki yen putrane mantene Mas Eko itu sampe tok tuwek. Mergane? Mergo mbiyen yo pas dadi manten ki yo aku sing dageli. Weh, ayo. Apa ora wis ketok tuwek? Ayo ngono kuwi sadar diri. Heeh. Lho sadar diri bahwa Maksud lu mergane sampean ora iso ngrasake awake tuwa, ning nek sampean weruh piyai bocah sing wis dewasa terus biyen bocah iki disupitke aku sing gareng, saiki wis sandang semulus sandang anak-anak kuwi ngrasake tuwa. Nek mengkon ngilo ngono kuwi ora krasa tuwa. Kuwi sebagai pelajaran. Sik, kowe iki ngandani aku apa numusi nang kowe dhewe? Aku ki ngandani sampean ngene lho Mas. Wong ki nek ming ngaca, ngilo ki terus rumasane aku ki wis umur 50. Oh, ora iso isih enom kok. Ning nek ketemu karo kahanan kaya ngene lagi krasa tuwa. Mula kuwi pelajaran. Ngono lho. Aku ora tuwa kok. Lho kok mau muni tuwa? Ora diunduh kok. Wah, sangel. Aku meh nuruni Bu Tejo. Nggih, ya. Ning nyuwun sewu, nggih matur nuwun Bapak niki mewakili kanca-kanca seniman sedaya. Bapak gelar kulit ringgit wacucal wonten mriki nggih kejawi ngibur masyarakat utawa keluarga ingkang rawuh ugi menika kados paring rejeki iki terus terang wae blakan paring rejeki. Oh bener, nggih. Oh. Panji anu lho, sejujurnya ya. Kahanan pandemi Covid itu yang betul-betul berhenti dan terdampak sangat itu seniman. Langkung-langkung seniman panggung, seniman sing uripe ning namung teng tanggapan panggung menika pet mati mboten angsal napa-menapa. Saestu. Pak, ngatos mila Pak Haji Hanafi menika nimbali kula sak kanca menika persasat kaya dene lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan ning dadi peteng mergo enten garenge. Yo ngene iki seneng. Aku iki karepku ngene iki gen Desember katut. Kok terus peteng dadi sampeyan ndang dijawab to? Urung. Wah, mau Pak Hanafi aku sowan mau wis. Jangan lupa lho Mas Eno tanggal 15 Desember tanggal 19 Desember kesini lagi. Siapa? Tanggal piro? Tanggal piro? Tanggal 19 ning ya ora ngomongke bintang tamu. Wong aku wis muni mengke nek kula ket sore bagonge metu wis gayeng Pak mboten sangke bintang tamu. Ngaten Pak Hanafi. Nun modar. mosok pegidong-pegidonge ra ngejak to. Aku dadi gawake kopermu ya gelem wis. Ora ngono senenge kancane ora tanggapan iki seneng. Pak Hanafi Piyai mesti sesuk Budi Bawa Laksana. Beliau tahu siapa yang membutuhkan bantuan beliau tahu. Iya. Dan saya memang tenan Covid iki ora tanggapan bojo kowe dicor ngantian. Dicor piye? Lah aku ora tau mulih gawa duit. Wah, wong lanang ora tau gawa duit. Apa kuwi? Ngono kok arep gunake aku dicor. Sanget. Dah mengko bengi kok kene mulih gawa duit tak titiki. Aku lagi harmoni. Piwakane kowe mbok disi bojoku mbok titiki. Aku tak titiki dhewe. Iki wonten nawala Mas Gareng. Nggih. Ya menika saking Bapak
Haji Hanafi nyuwun lelagon gending 1 caping gunung, 2 aja digundeli. Sindenipun Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Oh ya, terus iki saka Pak Lurah nyuwun bajing loncat kalian perahu layar. Nggih, matur nuwun Pak Lurah kalian nggih nika kula nuwun. Assalamualaikum, kula nderek ngupaya-upa wonten mriki. Sok ben yo arep wayangan Pak Lurah. Mas. Aku lagi ngitung saweran. Elek iki kagungane para sinden aku yo ora arep njaluk. Ya. Ya, iki sing nembang ku mbak-mbake engko tak keke mbak-mbake kabeh. Ya. Iya. Wah, jan tertib. Tertib piye? Nganggo topeng las. Ya ora kuwi prosedure kan ngono. Ya prosedure aku ki mau jane ya wis gawa kaya ngene lho tak. Aku ki ya bingung padha iki kowe tak kemplek kene aku nganggo kumik piye? Tibake do ditempelke bathuk to. Heeh. Oh, aku wingi ki kowe ngerti rekaman TV nganggo masker ki bareng tak bukane rusak separo ngono. Ya iki resiko, makanya saya hanya bisa menjaga kondisi saja. Iya. Yang terpenting itu, waduh, jan kempling-kempling tenan iki. Nggih. Wah, jan rajin. Sapa? Klambine ketok, sletikanane ketok le mateng. Iki mergo suwe ra tau metu ya ngene iki. Iya, ayo wis pirang-pirang sasi ora dinggo kok ya. Lah ya ketok sletikanane le mlidit. Ya, karo ditembangke alon-alon Mas Apa, Mas? Gareng. Nggih, Mas. Men dinggo nyelingi suasana ya mak iya, men nyelingi suasana ayo. Caping gunung sik. Ya, caping gunung. Sing asta sinten iki? Panyune Pak Haji Hanafi. Heeh. Nggih. Kepareng sing asta Mbak Elisa. Yo ya, Mbak Elisa diaturake. Maya Mbak Elisa kancani Mas Gareng monggo. Ya. Men jumeneng. Iki kaya celiman. Iki celiman. Ora iki sewengi. Oh ya, alhamdulillah. Oh iya, sampean ku ya tekan goro-goro. Ya, dadi lek golek betel karo palu iki awan-awan ora gampang. Sugeng dalu, Pakde. Lah iki wis. Iya iki. Pripun, Pakde? Ya iki sing tak golek ya penyanyi bindeng ngene iki. Penyanyi bindeng piye? Iki suarane kok Sugeng Dalu. Nggih, sugeng dalu. Pawartosipun kados pundi? Sae to. Ae wong pondangmu mboten kepangke. Iki saya bindeng mergane iki ana ikine. Ora nganggo topeng wis ngono ketutupan ngono suarane balik dadi mulek. Mulek apa? Oh, mulek. Mulek. Aku nganggo iki dadi budhek. Ha, iya yo. Iki marake budhek. Kuwi gen apa to, Nduk? Nganggo topeng iki gen apa? Iki dienggo ben ora kecemprot iki lho hujan lokal. Oh ngono. Iya. Mana kesemprot droplet. Idune. Droplet. Pertanyaannya, ya. Kalau sudah dipakai itu tidak pakai masker apa ya tidak kena? Ya bisa kena, ini cuman mencegah aja. Nah kalau begitu biar ya kecumprot semuncratan gitu loh. Oh, penanggulangan pertama. Iya. Tapi lebih abdolnya kalau pakai masker. Tapi kalau pakai masker nanti nyindennya gimana? Susah. Oh. Jadinya ya wes nganggo iki lho. Mangsaku wong ayu iki dikapak-kapakno ya tetep ayu. Nadyan dilapisi plastik ya tetep ayu. Ayo. Kayak tumbas buah kayak ya. Lah iya mangsaku ki sinden apa kuwi lapis ana plastike. Bapak Ibu niki sapa jenengmu, Nduk? Elisa. Mbak Elisa. Kula Elisa Arcar Alaso nggih nderek Mang Ayu Bagyon lahirnya adik Baltasar. Baltasar Hanafi. Mugi sakit migunani tumrap bangsa. Nggih, amin. Wah, jan iki jenenge apik iki. Muhammad itu panuntune ing bab Islam. Penuntunnya ya. Baltasar. Ya, deng. Bal muga-muga sok dadi pemain bal. Ora ngawur sanjukan ora. Masa ngono Mas Eno? Kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti, aku jujur nak aku wonge selalu terbuka. Ora ngerti. Nyuwun pirsa karo eyange, Pak Haji ya. Baltasar itu mesti itu kedadian saka basa Arab, mesti. Ya, ngerti, mosok basa Jawa. Baltasar menapa Pak Haji?
Loh. Itu kenapa, Bang? Selalu dilindungi Allah Dalam batasan. perlindungan. Jadi panutannya anak ini Nabi Muhammad, anak ini yang selalu dilindungi Allah. Hanafi itu yang dilindungi Allah dan dilindungi oleh kakeknya. Karena selalu makan nama Hanafi. Apa itu tegese Hanafi? Wah, ujar-ujar. Hanafi ini artinya ayo nambah piro. Ayo nambah film. Ora cek nduk Iki sampai kudu nggih permintaanipun. Pak Hanafi, Pak Haji. Ya, monggo diaturake nak. Neno. Ya, suarane ya rada ora pas-pas gamelan, rada bindeng-bindeng ora apa-apa wong ora Jawa asli ya. Iya. Cadi to ki? Takonono dhewe wong bocah. Cadi nduk kowe sayang. Lambelu Pakde. Lambemu dhewe kok. Lambelu wis tau kenalan kok. Oh, lambelu Sulawesi. Ini Bapak Ibu anak Sulawesi yang belajar di Jogja sekarang menjadi sebuah sinden. Kok sebuah sih? Seekor. Ya seorang. Saya sorry wong tuwa iki kleru. Lumrah. Mereka aku anggere ngombe kopi kleru-kleru ngene. Ya. Saben bengi nyawa piye ta Pakde? Sing joget aku kok sing manut iki kono iki piye ta? Lho lah ya iya to. Lah wong kisah rombongan sing nggawa aku kok. Ha nek arep pas kowe nek ndagel nggawa wiyaga dhewe. Lho. Iki. Ndagel wiyaga dhewe bayar aku dhewe wis cumpen kok. Jak yoga. Ya maksudku ki aku sing joget kono ngendangi aku. Oh ya, ya wis kendhangi Mas. Anu Mas Warno. Wah. Wih, jenenge wong sak penake dhewe to. Ku lho pengendangmu sapa jenenge? Mas Mantri. Jenenge iki Mas Mantri kok Mas Parno, Mas Parno. Heeh, Mas Mantri, Mas Marti. Parno ki nggon aku ana pengendang ning mripate mek siji. Semangat yo. Iki arep ora ditonton ning luar biasa no. Iya, channelku loro sing sowan mrene channel Dalang Seno karo channel Ki Seno Nugroho digabung wis 21.000 penonton. Wih, luar biasa. Aku sayang channelku urung entuk streaming lho. Aku gedeng dadak ono aturan ngono iki urung entuk streaming. Streaming tanteni arep ngancik 1000 lho rekasane Raja Masak Krepe. Ku madhek ning 850 wae. Iki penggemar Mas Eno, subscribe channelku. Apa? Channel namine napa? Jeneng kowe subscribe channelku Bagio Gareng Asli. Oh, Bagio Gareng Asli Aku monggo. ngene, aku bukan menomorsatukan saya atau yang asli Gareng saya itu bukan. Tapi di dalam channel saya kamu akan melihat Bagio Gareng sing asli iki kepiye to. Nah, kuwi tontonan. Betul. Bagio Gareng Asli channel monggo dipun subscribe. Iya. Mesti arep ganti ke Bagio Gareng Asu. Ora aku mah aku. Bagio Gareng Asli. Iya. Penggemar Mas Eno, subscribe dong. Yen memajang Rasah ngevlog gandul ngene kowe entuk subscriber. mengkaro Jano. Kasare ya. Ngapa? Wong didegake ngono ki ora wedi malah. Sukses ngono lho, sukses wis ki mos dijelengke lho, jengklengke lho. Apa? Wis dijengklengke. Wah, krungu. Makanya aku ngomong sukses. Krunguku jembengke. Apa? Jembengke apa? Tanggung jawab lho. Apa artine? Modar ora we. Acah iki ora dong kata-kata. Iki basa Jawa we kangelan kok andane sing tembung sing aneh-aneh. Kuwi mamune apa, Sa?
Jembengke apa? Jaluk takon jembengke apa sing jembengke? Jembeng apa? Sik to. Jelasno. Gendang kuwi kulite ora dijembeng ora iso dienggo ngendang. Berarti jembeng ki apa? Tarik. Tarik dijembeng. Oh, ditarik dijembeng. Aku kendang iki kulite lak dijembeng. Oh, berarti nek lombake jenenge jembeng tambang. Tarik tambang kae berarti jembeng tambang. Modar ora. Bener kuwi ya. Dan. Mosok engko sing apa mosok jembeng-jembengan. Kita saksikan lomba jembeng tambang. Ora ana. Ayo sementara peserta 2 jembeng-jembengan. Yo ora enak maksudnya kok. Iya. Rasa dirembuk ah. Iya. Ya. Kembang. Aku lara lunga tombo teko ngene. Boyokku rasane kok ngene jan. Baleni Mas Mitra. Sapa jenenge? Mantri kok Mitra. Ayo. Oh, alah diwalik Mitra karo mantri ya diwalik tok to. Mitra mantri. Baleni. Ya tak wale yo goreng. Ayo, coba. Mau pikir gedangane piye? Kembang. Freeze. Rasa dibenake sa, kowe nek urung ngatus ben. Mangsamu kirik kok. Ono nganggo diatuske barang. Iki abur-aburan Gatotkaca kae nger. Blang tak Gatotkaca. Tak omongi to, nek Gatotkaca mabur iki mesti ning kraton, ha kuwi nang cedhak cagake nek ora kirik apa. Timbangane iki golek terminal ora entuk. Lha sak was ora joget ra paten. Mau senengane kok. Aku ngladeni kowe wae, ngladeni kono marake. Ya, oke. Pacitan servis Ya manut tata carane kene. Iya, aku kira beradaptasi. Rumangsaku sik Denko jebul ganti to, sabar gelap jangan. Weh, ayo aja main-main. Pengendangku Jaipong ki 3. Oh. Iya ta? Weh, Sapa wae? Denko, Denko terus apa jenenge iki? Apa? Sulistyo, Enfagro. Karo sijine SGM. SGM. Heeh, dadi kabeh susu kabeh. Ngene kok ya do betah melu to, Cah. Pacitan. Udah ya tadi ya? Ora apa-apa, wong ayu ki nembang kleru ora masalah. Panas udan. Panas udan. Aku padahal sing tak senengi nggon kembangan iki. Ngoten lah tak kek iki. Lah mung tiru makdeng ngono tok iki. Gamelan sakmene akeh wong sing tabuh kendang bem tok deng. Aduh. Udan panas aleng-aleng capek gunung. Ya. Yo, kanca-kanca ya. Sik. Ngene Jo. Sapa jenenge? Tri. Patri. Ganepe hitungan ki 3. Lagi pisan kok wis mandek iki piye? Tok dodong dong. Tok dodong ngono ki terus. Oh ya.
Terus diteruske. Ya. Aku ki biyen yo kuliah isih kok. Kuliah isih lho. Isi. Isi. Lah yo isi kan saiki ra isih. Isi. Ya. Panas. Wih. Baleni ya, Mas Ora, baleni. ora, wis ora. Baleni mboten. Ya yen kowe njaluk baleni ya tak baleni. Panas Mau jare kon terus. terus carane. Telu, papat ki kiblat. Ya, angel. Angel temen tutuane. Tuturane kok tutukane. Ya. Panas udan panas aleng-aleng. Sepi gunung. Ya, kanca-kanca ya. Ayo. Misowa Aku lagu-lagu saiki sing tak favorite gur siji lagi. Angger buka YouTube mesti ku tak rungokke. apa? Dasku mumet, dasmu piye? Kuwi jan saiki angger ngono metu ae. Angger buka YouTube kok metune kuwi aku. Iki Iya. nandhake saiki akeh wong sirahe mumet, mula do takon sirahmu piye. Sirahmu piye? Ning ora iso ora mumet yen tetep percaya ada musibah, ada awal pasti ada akhir. Betul. Ada musibah pasti ada berkah. Ada Ada berkah dan berkah. ada awalnya pasti ada akhirnya. Ada akhir. Ya. Amin. Yang mumet ki ora mumet dhewe, kabeh mumet. Kabeh semua. Jangankan kita, wong jenenge we corona. Apa to tegese corona? Apa corona? Ayo, wes saiki tak tok sisan iki. Apa? Cobaan yang harus kita hadapi bersama-sama. Roda ekonomi pun terpengaruh dengan adanya corona, ya ora? Betul. Nah, namun begitu kita harus sabar menghadapi karena ada awal pasti ada akhir. ya. Covid, Kowe aku iso kena yen ora waspada. Nah, fit muter kowe. Vitamin D nganti Z. Kowe kari takon ning jawab iki. Lho, aku iki ngakoni nek aku nek kon ngono kuwi ra iso, Mas. Dadi Nek ya bener to, wong ki yen kepengin imune muda, vitamin aja nganti keri diombe. olahraga, Ru. Olahraga teratur ning aja ngoyo. Nah, Ngoyo ya bahaya ya lho. yo, Mbak. Nadian wadon sarta. Iki kenapa kok saya gini-gini? Jane kesih. Jane kesih dia nek larange kok ngene iki. Lanang. Hati-hati lho, sanek ngerti-ngerti kowe dididiki. Ampun cedak-cedak, Joko cara. Aku njejeri kowe gen Pak Lurah kepengin. Pak Lurah ku dile gawe. Pak Lurah mana? Pak Lurah nyun sewu Pak Lurah nglancangi niki. Nggih. Saestu Pak Lurah bijak ninggali nggih Pak Lurah. Iya, mau. Syukuran. Gareng. Muga-muga ora dadi. Ngopo? Ngendika piye? Ninggali kalau jawabane ninggal gareng lho piye. Ora srik kowe. Oh, ya ora apa-apa. Inu maneh. Tak terima nabian kowe ra kirim tak terima. Bambani. Banyu benih. Ya, mangga. Neno. Dek zaman berjuang jerkelingan anak lanang.
Kuwi nek carane tip kuwi di-pause dadi dideke. Nah, wis ben engko wae. Engko le wiwit engko setengah-tengah telu. Iya, kita mangan-mangan sih. Boyok. Boyoke lagi lara lho, Mak. Ya menyang. Ya. Aja ngono no. Wong kadung separo kok ora menyang iki piye? Lah mau jare kok muni kadung separo. Jare mau wah tak aturke Pak Hanafi lho. Lho, Muni aku nang jero mau muni aku wis dilunasi. Aku kok urung yo ngono kuwi mau. ora usah mbok aturke wong aku wis matur dhewe. Kok gede wis dibayar separo kok iso. Iki ora ngene iki engko ora iso nggo nithik bojo. Wah iya. Ngono lho iki gamanku kok. Pos tetap. Yang konsisten. Ya, terus Sekar bisa Porke mangga. Yo. Yo. Pos meneh. Pos. Ya, mangga. Syukur, yuk. Syukur bisa gunung desa Matur suwun ya Cak Ayu. Mbak Elisa. Waduh. Lagi sidan siji wis menggah-menggah aku. Nah, mulane ngono kuwi lagi sadar nek sampean ki tuwa. Siji, nyawang bocah sing biyen cilik saiki wis dewasa ngrasake tuwa. Loro nek bar joget ngono ki lagi krasa tuwa. Ya kadang kala wong menungso kuwi gawan menungso, Mas. Tidak sadar diri itu gawan menungso. Nah, mulane niku. Aku tenan. Ning menggah-menggahku neng kene karo neng omah beda. Kok bedane nggon apa? Ya neng kene iki munggah-munggahe seneng. Ning yen nang omah munggah-munggahe wedi. Kok munggah-munggah wedi? Wah kok gak kena. Kuwi ora perlu kaya ngono kuwi mbok ampun nganti diraoske. Sebabe ketakutan yang sangat itu juga tidak baik buat imun kita. Kekebalan tubuh menurun. Betul. Mula ora wedi. Kadang-kadang wedi, kadang-kadang seneng agar munggah-munggahe bareng seneng. Nek nang kene seneng mergane? Iki tanggapan. Nek yen nang omah munggah-munggah dhewe wedi. Nek yen bareng seneng. Ayo, lagu apa meneh iki? Lagi tak pikir.
Agar tak pikir kok wis lagu meneh. Iya. Kowe mikir kok timbangane ketemu tak teruske. Nek ya bakalmu lek menggeh-menggeh dobel. Arep bareng wae dobel. Lah iya. Kowe isih menggeh-menggeh banget mergo dadak nithiki sike. Iya. Wis kentekan energi. Nek tenan seneng kepethuk presiden nom-nom pinter-pinter ki seneng. Nggih. Di saestu ora jeneng Yai Segoro ora. Menika wonten pamundutan ingkang angka kalih. Ya. Mas. Aja digondeli iki lagu kuno iki. Mas aja digondeli. Mas. Kuwi ra aja dipleroki. Lah piye aja digondeli karyane sapa? Anu to jenate. Jenate sapa? Dikit. Isih urip kan iki isih urip kok. Isih urip iki ngarang. Iki aja ngarang iki gampang. Suwargi Mas Mantos. Oh, lah iya maksudku kuwi. Aja digondeli iki sing kepareng disuwun saka Bapak Hanafi. Dikit iki lagune sing kalo. Aduh Dek, apa karepmu? Isih esuk nggugah aku. Apa kowe ora seneng atimu? Ngono kae. Kuwi jek dawa sok ben-ben kepethuk kowe meneh. Ya. Kurang mepet kok kowe le gawe ukara. Aku karepku tak imit-imit dadi kan penonton iki kurang tanggap. Rada mepet ra apa-apa, santai wae sing penting ora ngenengi. Oh ngono. Dek apa to jane karepmu? Sih esuk kok nangekke wekku. Heeh. Sajake kowe sih nafsu apa? Sih kurang mau bengi ping 3. Ngono kae. Iki lagune dikit sing tak apali kuwi. Ngawur gen gawe-gawe syair ki ora pas. Jare kon mepet. Aja digondeli. Ya sing nekar Mbak Tatin. Ya. Iki kulino ora gondeli. Ya. Iki biayi loro lho iki lanang wedok lho. Di, bojone di. Hah? Sapa jenenge? Tatin. Ya jenenge Luntur. Bojone sapa jenenge? Tulus. Tulus endi? Ora ono. Ame lu arep ngopo golek tulus barang. Modar. Anane gareng ya karo gareng. Oh, pawahane kaya sing ning dhuwur mangkokmu. Apa? Suweke. Padane apa? Ngece lho. Mau tak mat-matke kok kaya Tatin. Mangke tau aku ngono iki. Apa piye? Oh, mulane mau tak otak-atik. Nganggo porok to. Batin to kowe. Aku mboten golek sing ngarep sing ndi iki ngono. Tak ulak. Ora jenengan tau ora aku ngono iki, Bapak posisi ngono iki tau ora? Lah aku wis tau apa dong. Loh, jenengan ki tak takoni lho. Loh, aku memang babakan perlu cakil kok, takon gede takoni kok. Kowe wis tau apa? Aku wis tau apa dong. Mbah, aku ora ngerti ya. Wong kowe mbah sing tak sawang kuwi mbah aja meneh aku sing nyawang. Aja nesu to, Yai. Lah aku lagi medhon lho wis dipadake kodhok. Lah kowe kodhok apa ora? Ora. Ora ya wis. Kok nesu? Ya aku nesu lho, aku menungso kok dipadake kodhok ya aku nesu. Loh, lah kowe kodhok-kodhok apa ora? Ora. Ya wis. Kok kowe yang diarani kaya kodhok ora gelem ya kaya menungso. Ayo. Saya oleh nyobain jenengan ki. Aja nesu Tatin. Aku arep nggawa kuwi lho. Kepean. Heeh. Lagi kepean nggih, Pak? Ora apa-apa, karang lagu lawas kok ya. Ya. Aja sih. Pian ngapa? Power Ranger. Power Ranger kok kurono diantel pisan langsung semaput. Modar ora. Dinggo topeng iki ora entuk. Ya ra entuk no wong wingi ndak kena. Tatin. Kula, Mas. Aja gerah ing penggalih. Iki mau amung gegojekan. Jenyatane kowe karo aku wis lama ora. Lama piye? Suwe iki lho. Dangu. Dangu ki yen basa aku karo kowe kok basa. Lami. Lami iki ya suwe. Ya wis suwe ngono wae kok kangelan. Lama ya apa? Ya suwe ora ketemu. Heeh. Pak kabaramu kepiye ya? Apik. Mula ketoprak ora payu ya ngene iki. Lah ya aku kan kepiye? Kene sing lanang ngomong ganyi kok sing wedok jawabe apik. Punten dalam sewu Kang Mas. Ya, iki. Ah kaya Bu Marsidah kae lho. Lah piye aku ra iso ya. Punten dalem 1000 Kang Mas. Punten dalam sewu Kang Mas. Janjane. Dek. Aku arep kono. Ya. Aku kangen karo suaramu nduk sayang. Niki duet lho Pak D. Oh, ya karo sapa? Ayo karo sampean. Oh.
Ya, aku rapal iki. Yo. Ndi? Ya, Aku padha dalem aja. ben. Ini. Nah. Enggak HP. Kuwi tase sapa diogok-ogok kuwi? Iku. Masamu aku ora kuat tuku tas kulit to. Ayo, suwe ra pepayan ki nek nganggo nyopet barang ra cilaka. Wah, iki gareng nganggo kacamata ya iki. Gareng saiki ya ora kira tok ya plus minus barang. Iki plus minus lho iki. Ha iya. Jauh dekat. Wah, jan ngene ketok bathuk kuwi ireng loro tempelanmu lho. Oh lho, makanya tak copot iki aku mumet banget lho Pak De. Tambani. Kena tak benake. Piye? Itu virus ya? Oh, iki ya tak Ora entuk. Kok aja arep ditilang. ya tak lebokke meneh ngono lho. Ya. Ayo wis di beredar. Ya. Nggih. Iki lho. Oh, urung lekas musik iki urung lekas. Ayo cepat. Cepat piye? Lah lekas ya cepat. Ya, Iya. aja digondeli mangga dadas. Gareng tak pecel. Aku semangat sing rebab Gareng Junior iki lho. Tak tetu dentuntak. Aduh Dek, aku sing luput. Waduh. Duduk. Iwak cucut. Iwak cucut. Iwak cucut wadahi. Wong ning timbang murung. Nanone kok wah. Kowe iki ditanggap kok arep kesurupan. Wong kowe dhewe nyemak ya kleru kok. Aduh Dek, aku sing luput. Ayo, Dan. Ya. Iki wong loro ya. Sing rebab Gareng Junior. Iki mau ya introne kleru. Iwak sepede. Aku mau wis musik lho. Ayo baleni. Ha iki lagu kuno tenan iki ora tau muni ya. Wong loro nggih. Ning empat ora. Lah aku wis Ora. ora ketok. Oh ya lah piye ta? Dan dicerake ben ketok ngono lho. Aja cedak-cedak. Iwak cucut. Aku sing muni aku sing. Iwak cucut madhengan. Mana
coba balenono. Ora iki jenengan kok kowe salah ya Mas. Godi. Ayo kowe mau iwak cucut yo. Ayo. iwak cucut wadahe karong becik bacut tinimbang warong aduh Mas tinimbang warong lah ya menyang kuwi Menyang pasar kok tuku cipir raja samar yen tambah pikir aduh cok kuwatir. ngopo lho Mas Konsentrasiku buyar. Metu kerdos lho. ayo ngono kuwi sing mau kok Pak Sulimin, Pak kaget lho Pak Sulimin iki. Ya senengane jenenge wong sak penake dhewe ora. Sulimin. Timbangane Suli plus. lanjut nggih Nggih. manuk gagak kok aku Kakak mangani roti cakak kuda jadi tongel jadi tongel. Menyesuaikan karo kendangane Iya. Ayo jogetane eneng dhewe iki panjen. Selamat menika, Pak. Heeh. Matur nuwun ya, Nduk. Tati. Aja digondeli. Mas Gareng. Nun. Menika wonten nawala saking rencangipun Pak Haji Hanafi. Napa, Mas? Ya. Wonten pamundutan nyuwun podang kuning. Ya. Selamat atas lahirnya cucu Bapak Haji Hanafi, semoga jadi anak yang mati. Semoga jadi anak yang soleh dan kagem rombonganipun Bu Cangik. Selamat pentas atas pentas perdana semalam suntuk di masa pandemi Covid. Semoga semua selalu sehat. Amin. Donganipun kemawon. Nggih. Ki asmane ora tertera. Ya, ki engko nyuwun lagon podang kuning dari Pak Ranto Purworejo. Oh, nggih. Podang kuning ning nyamping parang semoga cindil cunduk kembang obano. Tak omongi. Sesuk sing paling tok utamakan mulai saka kene kuwi priksa. Kowe iki edan apa ora? Iki dampak corona. Nah, iso mulane kuwi. Suwe ora pentas dadi apa wae metu. Ora iki pancen hampir serupa tapi tak sama. Iya. Jenenge padha kuninge kae sampur kuning ki podang kuning. Ya. Yo wong lagu-lagu biyen ono sing dadi menghina manusia sesama manusia itu tidak boleh. Karena manusia sejelek apapun ada gunanya. Mula digaweke lagu kae sarwa guna. Wong iku sarwa guna mung pujiku rina lan wengi aja layu sadurunge mekar tansah eling kang padha sumanding sumekar gandanya arum wong iku bakal sarwa guna dadi ora entuk menghina sesama manusia. Nah, sandiwara menika dipun sponsori dening Helsinki. Helsinki ya. Kaya ketoprak lawas. Ya, pamundutan saka Pak Lurah Mas Gareng. Nggih, Pak Lurah. Nggih, niku dadi aturi, Pak. Nyuwun bajing loncat kalian perahu layar. Sing nyekar sapa takon Pak Lurah ya. Pak Lurah, ingkang pun keparengaken nyekar bajing loncat sinten? Nun, mboten enten presidennya Pak Seno mboten enten sing jenenge sembarang. Nun, sembarang ora ono sing apal. Oh ya. Ya, coba Mbak. Milih mawon Pak, up to date napa expired?
Sik, kowe kok kaya ngece banget to. Sing expired sing endi? Bojoku sing ning. Sing endi? Ora usah dadak. Bojoku ning omah. Sing expired sing kono ana apa piye? Lah aku ora ngarani lho nek omong kowe lho. Lah kok mau tanganmu muni ngene? Lah wong tanganmu aku ngene ya lumrah to nglambean. Oh. Ya. Siapa Mbak Anting apa Mbak Ayu? Ya, manut. Iki sing mundhut Pak Lurah lho, Nduk. Sapa salah siji? Nah, ayo anu coba Anting sik wae. Ya, Mbak Ayu lagi nggerbini Budo. Iki sing anake Sun Bros iki. Sapa? Sun Bros. Sapa? Sun Bros. Sapa? Dalam Tulungagung Sun Bros. Mas Sun Gondrong. Saiki wis bros wong iki. Gondrong. Iki sing anake Sun Gundul. Iki bocah iki biyen agar wayangan bapake libut. Wes saiki dadi Wadi. Wadi apa kowe golek snack tok. Iki Mbak Anting, putrane Mas Sun. Ya. Iki putra dalang Tulungagung Mas Sun Gondrong. Sakmenika kuliah ning ndi, Nduk? Ten isi. Isi Yogyakarta. Swantenipun, Pak. Niki Pak Gareng Semarang. Putranipun sinten? Mutar. Ya kan saling memperkenalkan. Ayo ning aku ngenalke bapakku iki kepiye bapakku wis ora ana lho. Kok jenengan dijenengne Semarang napa kok mboten Wonogiri napa Demak? Jane Wonogiri wong asalku ki Wonogiri, aku Banyu Wonogiri. Ning domisili Semarang. Jane aja domisiline. Lah apa? Beda neh. Garing Bandung ra ono. Garing Bogor, garing Tangerang. Mas, Semarang wis akeh. Mas tak gagas-gagas ki luwih ruwet anake timbangane bapake. Mas Sun kae ngomong sik gampang ketrima, ki anake mulek kaya entuk. Ya ngomong. Ya cah saiki kok ya. Ya ora apa-apa, Nduk. Pancen iki selagamu ya. Ora kena ora sadewahi. Yen ora ngene dudu antim. Nggih. Ya. Nggih. Terus arep ning Yojone ra ndeke lahir ning Jawa Timur dadi cacane kaya piyai Jawa Timur. Betul, karakteristiknya tidak bisa dirubah. Iya. Nggih. Ya inilah Ceplas-ceplos ngono kuwi. Jawa Timur, tastos ya, Nduk. Ki motone ireng-irenge sing endi to? Matamu dhewe iki. Lah aku bingung nek nyawang mengesor. Bener. Kacamatamu ki uculana. Baru masaku kok nyanyi meneh kok. Malah dimata-matake karo antim. Bapakmu ora tau mata-matake lho. Bapakmu tak eloni pirang-pirang taun ora tau ngelokke matamu. Nyawange koyo ning sarang golek iki melenge sing endi ya. Nek gareng iki kero kok. Anu wae Ting, nek kira-kira kurang jelas didumuk wae. Engko anggere didumuk muni yung, wah iki matane sing tenan. Tapi pancen wiwit cilik biyen ki dridis, Mas. Cilikane agar melu wayangan bapake karo mboke ngontek-ngontekke ya, Nduk. Ning wiwit cilik wis pinter nembang bocah iki. Yen apa, Nduk? Apalamu yen nembang cilik kamu biyen? Pangkurinoso. Pangkurinoso. Saking suwene lali dhewe. Ayo Ting, saiki bajik lonjar sik kersake Pak Lurah. Ya. Mau wis Pak Lurah ngendika mugi-mugi sing sedekah bumi. Wah, ana harapan meneh. Ning aja nganti krungu gareng iki makelar. Napa nggih ngoten, Pak? Nah, ngandel ora kandak. Ngoten, Pak, tanpa gareng. Tin, lungguh neh. Lah ngopo merintah-merintah wong kowe digaji kok. Gaji Pak Lurah kelingan ki cah Jawa Timur. Cah Jawa Timur Tulungagung ki wis startor ngene tok leh ngene iki. Apunten nggih, Pak. Ning ora apa-apa wong pancen kuwi ciri wanci kok, Nduk. Aja dilangi ya. Nggih. Salam kanggo Bapak Ibu ya. Nggih nek kula wangsul. Lah nggih nek wangsul kok. Minggat to kowe iki. Lah ya dhek nek kene kos ya bener wangsulane nek dhek bali disampaikan salammu. Oh iya. Ya, salam ya. Nggih, Pak D. Reng. D, ngundang aku D, bapakmu ngundang aku Mas. Dereng. Derek. Apa Degar? Apa Desem? Degal. Sing endi aku kudu ngundang endi dawa banget jenenge. Ngombe. Aku ngrasake iki tensiku iso munggah. Ngene iki ora tak omben banyu putih. Ya. Kopi. Mangga. Ayo Ting.
ra mbok terjemahke aku ra guyu. Piye? Kudu sing nerjemahke kowe. Liyane kowe aku ra guyu. Lah iki kersane dikon terjemahke. Heeh. Kowe ora paham basa Ora paham. Bandung. Baleni ting. Gunung iki wis cetha. Gunung cetha. Gunung Galunggung Kapudung. Gunung Galunggung Kapudung ya, Nduk? Kapundung. Pundung. Kapudung. Gunung Galunggung Kapundung iki Gunung Galunggung diboyong. Ayo gunungnya digendong. Terus ting, terus tak kenake. Gendong gunung liwat Sumedang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Wis kowe rasa nyempaluki kowe ora paham basa Sunda, tak kabari. Tunjang iki ketabrak. Ketabrak tadi pas ngimbul gunung lewat Sumedang ketunjang. Sik, tembungmu kok gembol gunung? Gendong, gendong. Gembol ki ini. Yo, pas gembol gunung lewat Sumedang Ketunjang. ketabrak, ketunjang ketabrak. Terus kene. Ya. Talaga reka mayang narung bajing di tengah gua. Piye kuwi tembunge rasa kucing kok? Telaga. Talaga reka mayung narung bajing di tengah gua. Nah, liwat telaga ana gua mak jentit. Nah. Tadi dhek jentit ning tengah gua. Li nganggo lobah ra. Kok sama jentit barang iki? Tembunge iki lho. Ora ngeyel to, mak jentit tengah gua. Ade bareng tekan kula swadem terus jengking. Ana jentite to, Dek? Kesek apa-apa? Jentite apa to? Jentit iki jengking nek Jengking. iso. Oh, jengking. Dadi bar ditunjang kuwi Nah, terus mlebu gua, terus jengking. Lah ngopo Pak ning gua jengking? Loro to, Dewa lho, loro isin ketabrak ku isin mlayu mlebu gua terus nasake loro terus jengking. Aduh. Oh. Rasa ngeyel nek tak ngerti Sunda. Terus gunung. gunung. Duh. Hah? Duh. Dunungan. Oh, dunung. Nah, dunungan iki ya dadine mergo jengking kuwi weruh dunung nggone, weruh nggone. Ki rada masuk akal mergo jengking iki mergo goleki kok ngerti gone. Nah. Iki mesti gone ngisor kuwi mesti. Kan dadi begitu Dek. Lah. Mergo jengking terus ketok dununge ning ndi. Ya. Masuk akal iki. Ya angel. Ulah pundung duk disungkur sumari yang tek diteyang. Ki piye? Ayo kuwi cakepane apa? Ulah pundung tuk disungkur sumareang tek diteyang. Nah, ulah pundung tuh disungkur. Artine Kayak kuwi mau bar ketabrak kuwi mau terus tekane arep mondong meneh malah tiba meneh Sumarean ketemu Mas Rean. Jenenge asline Sumarean. wingi kae ketoke nganggo tek diteyangi. Tek diteyangi di. Lah artine tek diteyangi apa? Ayo nggon-nggonan ki dhewe-dhewe nek padha teneh pagu kok. Oh iya bener. Dadi kepethuk Mas Rian. Ketemu Mas Rean karo si Tekyan bareng Sumarean Tekyan bareng. Oh bareng. Sesuk aku golek dalang liya timbangan katut edan iki malah. Leres nggih Pak Lurah. Leres Pak. Oh, Pak Lurah benerke kok. Berarti seedan telu. Sesuk ra sida.
Terus. Tari Arim. Menaka wayana. Ki, tari kamayan. Apa? Tari kamayan. Kawayahna. Gaya. Apa artinya apa, Mas? Tari wanara dadi ana manobong. Tari kawayananya. Oh, ora takon ra paten. Apa Mahabharata kok metu anu manobong? Awang aku kira ngerti basa Sunda kok tak takoni. Sing ngedan ki sing takon apa sing jawab? Aku ora ya mung sak tari kawayananya. Dadi ki tari wanara. Aku terkecoh perkara gembol iki ngono. Wis terusno nduk rasa terjemahke. Ngawur kok. Ngancik di negara. Bener ki. Sunda. Wah, elah teman gregele kan. Kayak pake persis. Ayo. Pak siapa? Pakmu. Oh iya. Bapak Masum kan suluan lah dimake tenan iki kaya anake ngene iki. Iya. Ya ngono kuwi sing apik nyuwara iki dimake. Dalan wetan ning alusan kae. Saya. Dagelan Semarang sing alusan ya ana. Apa? Dadi tekone iki mung roh tok kae. Kowe kuwi. Aku sik badan wadat tok. Mangsamu apa aku ngrogo sukma apa kowe? Ya, mangga bajing loncat. Bajing loncat ya sayang. Ya nak, ting.
pamit karo Mas Pak Gareng. Pak D Gareng. Ngomong karo Pak Seno wae. Aku sik menggeh-menggeh. Ngono tok munggih-munggih. Aku anggere sing ngendang kalengan kae. Kalengan sapa? Denko. Iya. Ayo wong pas-pase to, jare gawanmu kok ya. Kawanku piye? Kuwi rebutan karo aku biyen. Sapa? Wah, ono wae. Iya. Ya iso ora apa-apa. Ki saka Pak Ratno, ya Purworejo. Oke. Sing kepareng nyuwun Paratno ki sing nimbali awake dhewe ning Sunter kae lho. Oh, nggih. Utusane Pak Bambang Suparno. Nggih, sing maine ning pinggir kali kae to. Heeh. Nggih, Mas. Iya, Mbak Elisa sing disuwun podang kuning to? Iya, sing ngersake nyokar Mbak Elisa Paratno. Heeh, ya diaturake podang kuning. Mengko terus bareng-bareng prau layar slendro. Oh iya. Diaturake Mbak Elisa. Heeh. Ditemani Mbak Ika boleh, Pak? Apa? Heeh, ora apa-apa. Kiai loro ora apa-apa. Ayo Mbak Ika. Iya. Aboroe ngawang. Dudu ngampara. Nadian. Iya. Modiar. Penyanyi mudun suarane Pak Tok. Dibawani mau. Ayo Mbak Ika karo Mbak Elisa. Ya. Monggo. Nadyan wujud mung peksi Aku tanjiko wedang Muga-muga keracunan. Wit-wit. ujine elek. Ki sing maringi Pak Hanafi lho. Lah, oh sampean ki sing jeneng nyambut gawe sik, ngombe mengko diampet, nek sampun. Lah kene kok nyambut gawe udat udut tok. Lah wong sambene ya entuke ming udut kok. Oh, ora ketok-ketoke mau wis gurame. Gayane Mas Gareng iki tawani karo Pak Haji. Dar nggih. Sampun matur nuwun. Bareng Pak Haji ngendika gurame no. Nun. Gurame napa? Nggih. Aja Terus gawe sing go aling-aling aku. Aja percaya. Ayo dadi dalan itu kan mulak-malik sakit. Ya, wong sing kepengin gurame kowe kok. Wah, kariri dutak-atik. Iki, Pak. Hello. Alos manis toremrak ati Seruput. Gareng kok, Pak. lenggah nek mimik ki lenggah Boyo lho. Keleke kene. Salah kowe Kak. Gareng ki nek mimik ora lenggah, keturun ya. turu Ora tau ngerti polahku kok mimik nglunggah. Aku ki yen mimik nglimpekke. ger Nas giceltis. Apa tuh? Panas lagi kental tur gratis. Mas Gidatis. Kono tekno Nduk. Ya, ki ya ana nawala meneh Ya, saking seniman seniwati ingkang dalu menika nyengkuyung pegelaran Ringgit Purwo nyuwun ngayahi Sugeng Nyai Siban. Ya, saka sapa? Insan musik Pacitan utawa Sampan lan kanca-kanca relawan ceria DS Dusun Tanjung Sari Pacitan Jawa Timur ing nembe njagi ing posko relawan Covid-19. Uga seniman godhong lokalan godhong kene ya akeh, Mas. Nggih. Kene iki memang kene iki malah Pak Joko Edan ki biyen kekiprahe ning kene iki. Daleme pertelon godhong kono biyen garwane pertama sing ning pertelon godhong. Oh, nggih. Nggih, akeh sing tepung. Nggih, saking paguyuban dalang remaja Wonosobo. Oh iya.
nyuwun lelagon iki mengko gara-gara isih akeh wektune. Ngono ya, Mak. Saka Bluro ya kirim nawala ya pirang-pirang. Teruske, Mbak, monggo. Masinggan kula Neno golek isi podang jenar Halo ibu bunga aneh-aneh. Nek sing jeneng foto iki ra ya raine dhewe. Wong rai lagi digamping kok difoto. Raine iki tekan gampek to raine. Iki ngeblok. Wong Ora gaul kowe. Oh, ngevlog ben. Nilai subscribe. Heeh. Tibane kowe ben ngeblok mudhun pesawat ngeblok. Mangan ngeblok. Mana burger ra tau diblok. Nyebur kali ngevlog. Neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan nengok wis ora krasa
bapake bagi-bagi rezeki no. Sawer Mas, sawer. Kowe entuk pira kowe? Slametan. Hah? Slametan Piye? nyatus. Aku ora joget ora nembang kok malah. Joget terus Mas kamu mendampingi beliau kok. Oh ya wis ngono Beliau kok. yang bernyawer kok. Asmane sapa, Pak? Aduh, aku kuwi sesepuh bini sepuh wilayah kene. Pak, naminipun sinten, Pak? Pakde. Non Suranto. Oh, Pak Suranto. Iya. Suki linuwih ran ki sak paran-paran sak nggon-nggon. Sak nggon-nggon Priyayi Linuwih. Tok ki kaya ditata rezekine. Amin. Mula ki wis ditata nyatus kabeh. Wong kok iso wae. Iso golek dhuwit. Anggris nampa 100 kok omongane kaya dioli. Heeh. Ayo iki kari prau layar. Ya, sing kepareng nyekar sapa? Sing ngurung-ngurung kuwi? Ya. Ayo, Mbak. Apa? Tugini. Loh, biyen itu gini sinden top lho. Ah ya wis ngerti aku kok ya. Tunggale Bu Candra Lukita kuwi. Ah iya. Anu Tiwi, terus Ayu, terus Neti karo Wahyu, Sisan Prastiwi. Ya. Prau layar Slendro. Oh iya, ya. Diaturake, monggo. Jumeneng neng arep. Heeh. Yo kanca neng gisike praga. Gembira loka. Ayo Dok sayang, kene. Ketok kebersamaan apa-apa ki disangga bareng enteng. Iki nganggo miki Pakde. Kene. Tin. Ayo Tin, WA sapa kowe? Bapakmu wis turu kok WA. Tin. Tatin ora kok ya. Ora kuwi sapa? Entin. Anting ya ora, anting wis nembang kok. Aja nganu, wis. Kowe kok kaya ngatur sinden to sing nggawa aku kok wis ngatur. Aku karo kowe ngatur sok ben katut lho. Iya, mangga.
aku saking senengku sapa iki karo sedulurmu wedok iki Prastiwi nembang ora slidro ora pelok ngambang. Tapi Ngambang dadi larase ora gene gek jogete dompo. Wah, saweranku pek. ya wajibe sampean yo maklum. Pek kabeh saweranku. Wis aja lali engko lawange aja dikunci. Ngapa kok lawange ora dikunci? Ya dikunci apa iso mlebu omah? Lah iya. Lah iya wong Kudu mbok maklumi mergo kowe mau wis ngendika to bagian kene iki expired ngono lho. Loh, ning iki expired jangan kluwe. Semakin lama semakin banyak diinget semakin jos. Weh. Yo Nggih. deh kluwe. Ya. Mas. Matur suwun Mas Nggih. Gareng. Ya iki teruske dhisik nak ceritane. Ya. Neruske cerita dhisik. Mengko gara-gara disambung karo Mas Gareng meneh. Ya. Ayo tak derekke mak lelati Gustimu Ayu Dewi Arimbi mengko ndak nampa duka. Iya ya tak